Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, sugeng pemanggihan kalian kula Danang Trisusila saking GKJ Karangdawa, Klasis Klaten Timur. Ing dinten menika Jemuah 13 Februari 2026 kepareng maosaken renungan Sabda Winedhar ingkang pinaringan jejer marga saka pracaya. Kanthi adhedhasar wonten ing Serat Ibrani bab 11 ayat 21 dumugi 25. Ingkang mekaten, marga saka pracaya Nabi Musa nalika wus diwasa ora kersa sinebut putrane Sang Prabu Pringon. Jalaran panjenengane milaur nandhang sangsara karo umate Gusti Allah katimbang karo ngraosake kamuktening dosa sawetara mangsa. Musa menika salah satunggaling pemimpin ingkang misuwur ing Israel. Musa miyos ing Mesir. Nalika kedadosan kathah lare-lare tiyang Ibrani ingkang dipun pejahi amargi dawuhipun Prabu Pringon. Awit pitulunganipun Gusti lumantar putrinipun Prabu Pringon, Musa saged uwal saking kacilakan, malah dipun rimati, dipun angkat dados putranipun sang putri. Musa gesang mulya ing kratoning Prabu Pringon. Ananging saksampunipun dewasa, Musa rumaos prihatos dhateng nasibipun para tiyang Ibrani. Musa nggadhahi kretek kangge mbelani bangsanipun ngantos nate amejahi tiyang Mesir. Jalaran tumindak menika, Musa mlajar saking Prabu Pringon. Musa menika ing salajengipun tinimbalan dados abdinipun Gusti ingkang kedhawuhan supados ngirit tiyang-tiyang Ibrani medal saking negari Mesir. Musa nilaraken kamulyaning gesangipun sesarengan kalian umat kagunganipun Gusti. Musa ngadepi rupi-rupi perkawis lan ngumbara ing ora-ora samun ngantos 50 taun dangunipun. Sedaya menika katindakaken marga saka pracaya wonten ing ayat 21. Awit kapitadosanipun dumateng Gusti, Musa tansah mituhu lan netepi dawuhipun Gusti. Para sederek, menapa kita ugi purun pitados dumateng Gusti lan netepi dawuhipun Gusti kanthi setya? Sinaosa awrat lan kedah ngurbanaken menapa ingkang kita gadahi, sumangga tansah tuhu setya dumateng Gusti. Gusti Allah kagungan rancangan ingkang endah tumrap para kagunganipun. Gusti Allah boten badhe negakaken panjenenganipun sampun nyawisaken menapa ingkang langkung aji lan endah tumrap para abdinipun ingkang setya tansah. Mekaten sabda winedhar dinten menika, sumangga kita pungkasi kanthi pandonga. Duh Gusti Allah, matur nuwun awit sabda paduka mugi ndadosaken kakiyataning kapitadosan kawula kados dene kasetyaning Nabi Musa dumateng Gusti Allah. Sumangga Duh Gusti gesang kawula paduka agem kangge nindakaken kersa paduka. Mekaten donga panyuwunan kawula, matur nuwun Gusti. Amin.